pangestu. Kon wis nekat temenan. Aja cacak kon. Kang Mas saung rono karo saung kesari. Ora bisa ngentasi karya. Kok kon kate melok-melok mana Cinde Puspita. Wis tak dongakno. Jembara keburu padha dalanmu. Mek kate kuburan, Mbak. Kang Mas Saungsari njaluk pendonga. Yo, Buat saya senyaman, yo. Apa sih orang dulu aja pendonga kok yo deh. Tak ngidang tak. Made Demang Boyo Coro. Bode karo Biung Dewi Sangkrah. Reang anak para Joko Brek. Dina niki ngleboni Patembaya Gusti Patih ana alun-alun Kartosura. Ngrotona Cinde Puspita sing dipasang sak ndure panggung Sanggabana. Ane anak para dina iki bisa ngrotona Cinde Puspita Biung Dewi Sangkrah. Anak para bakal disengkano ngaluhur dadi senopati kulmak ana bang wetan kutha Surabaya. Tapi nek anak para gak bisa ngrotona dinane iki genah dikethok gulune digantung tengah prapatan minangka tebusane dosa mbarek Ratu Biung Dewi Sangkrah. Reang mek njaluki dipangestu para dinane. Muga-muga nek para mangandang kesretana. Nek para mlaku ndang kesandunga nek turu ndang ngipi. sekarat. Rewang ana ndongakno isoka kaleksanan apa sing dadi karepe anak para dinane. Laksanan gombal. Ane anak para dina iki gak bisa nuruti apa kang dadi penjaluke Gusti Ratu. Genah anak para dikethok gulune dipendhem sak tengahe alun-alun Biung Dewi Sangkrah. Kakang ngomong juga berak. Made mbode reang njaluk pendonga karo para Kanjeng Biung Dewi Sangkrah made karo mbode. Pira-pira sarareang sadurunge reang mati reang njaluk ngapura sing gedhe ya Biung Dewi Sangkrah. Nek anak para Joko Brek bisa kaleksanan. Anak para Joko Brek dak bakal ali bareng para kabeh sing ana omah Made mbode karo Biung Dewi Sangkrah. Mbok rewang-rewang ana dinane iki anak para bisa kaleksanan apa sing dikarepno. Made mbode Biung Dewi Sangkrah. Aku mulai. Niki anak kula niki. Niki anak kula niki. Niki tuan jeneng. Iki anakku sing saka Lidah. Iki yo anakku kang aran Berak iki. Menika putra kula gedhe kang wonten Lidah. Kene nggih ana kene sik, ana kene sik. Aku mulai. Monggo gawe Gusti. Piye? Gusti Patih. Sinten benjang kang badhe jumeneng senopati wonten Surabaya? Joko Brek. Joko Brek. Iya. Kata Joko Brek ingkang jumeneng. Iya. Wis ning kene ae. Abang mek balapan jero. Abang nek bisa ngrotokaken anak kula Doro. Anak kula Kang Mas. Lho niki lho kula. Anak kula Gusti. Ingkang turunan saking menika Lidah. Mbok Sangkrah. Yen menika Berak menika. Nggih nek bisa ngrotokaken coba wae mboten bisa. Sampeyan melok mateni ta nggih. Mboten. Mboten saestu sampeyan niki enten pangunen-uneni. Enten daru gedene sak lumbung Bandung, enten tengah Dranggo. Nggih kesempar nggih kesandung. Saking alik Mas Jeng rono sing dereng demunung lho. Oh nggih nyuwun seduka. Abang pun ngeten. Lek bisa ngentasi anak kula, putra kula. Lha mboten bagian pekatik. Bo tak keneng. Dulu dikapan.
Oh, mbok iki hadiah Manito enggan manito karo hadiah tak ngene iki. karo manito kraning ratu. Sing duwe awake kon nak. Nek wis iso ngrutono jere nek ditaleni kate dikethok iki. Oh, mbok iki pek niki. Joko Brek, Pangeran Cakrawala pinangka dadi saksine Tuan Jenderal Pandeging kabeh sing padha samapta. Kasinggihan. Iki ngirene ora ana kang bisa ngrutake Cinde Paspita Hanjaga, putrane Raja Kobrek najan bocah desa. Iya. Aning wong kaya ngono gagah ora bisa take mung tiba wong saka desa. Inggih. Lah mula jeneng sira dadi wong tuwa tuh kudu bisa mapaki kekarepane anak. Kudu bisa nuwan-nuwani. Inggih nyuwun Iya geduka. ta? Dadi aja pisan-pisan duwe agawe sengkling penggaling anak iku ora kena. Inggih Gusti. Mulai dina iki Joko Brek tetep tak dadekake senopati Jujangalaga ing Bangwetan. Ing jeneng pribadi Joko Brek bareng wis dadi ingsun Winisuda dadekake senopati Jujangalaga ing Bangwetan, najan asma kudu nganggo asma julukan. Ingsun Winisuda asma Sasranegara. Pangeran Cakrawala padha diantarake menyang sono busana. Gantenono busana kaprajuritan. Ayo nak ganteni bagian ta ya.
kebangetan. Piye aku ngentasi karya ora bisa ning Joko Barat kok njur bisa ngentasi karya. Mendha isenku karo para bupati-bupati. Dina iki aku arep ngatuk nang Bangsa Alonso. Nyambut gawe bebarengan karo Bangsa Alonso. Mbok keblaen temenan. Abang pasuryarku nalika aku krungu dawuhe Gusti Patih Sendrojo. Sebab eling nalika Gusti Patih Sendrojo dawuh sapa-sapa kang bisa makaryani patembayane Gusti Patih Sendrojo bakal sengkake ngaluhur Bang Wetan Surabaya. Tanono putra Bupati Patmonco Pasisir yang bisa nggayuh kautaman lungguhe kawibawan ing Bang Wetan Surabaya. Lho, kok teko-teko Joko Barat bocah saka desa. Lho, keblaen temenan. Wirang apa sing tak goleki? Isin apa sing tak goleki? Lho yen nganti si Joko Barat jumeneng senopati nang Surabaya. Lho, ora liya aku lan Kang Mas Songrono kebawa perintah dene Joko Barat. Lho. Tapi tangih lamun le kowe bocah desa. Durung popo-popo lempuyangmu. Tangih lamun kowe bisa mbandingi kaprajuritan Kang Mas Sari lan Kang Mas Songrono. Mula sing luwih apik aku arep gawe reko-reko supaya Joko Barat aja nganti bisa jumeneng senopati nang Surabaya. Kakang Mas Songrono, sumangga sesarengan kalian kula Kang Mas. Wilayah ngawe gena mastuti sekaring bana langgeng jagat Dewa Bathara mina sesembaring titah sak Madyapada. Mbok keblaen arek. Legen layu paribasane suka mati tinimbang isin ana ing Kadipaten Kartosura dinaning iki. Bupati Patmonco Negara Dana sing bisa ngrutono Cindhe Puspita kang panggung sandunge Sanggar Sanggubana. Gusti Patih Sendrojo arsa murungna. Apa kang dadi patembaya pilih Prang Sadara ana Kartosura dinaning iki? Dana sing bisa ngrutono Cindhe Puspita kang punasang sanduring panggung Sanggubana. Kajaba arek desa kesake-kesare Gunung Kinang-kinang Joko Brayaka Lumaksa Srenegara. Dak nyono dak ngipi. Gak ngerti apa kang dadi pekarane. Nganti Kanjeng Rama Temenggung Jangrana dak gelem ngakoni reng dadi putrane. Ya dak dadi apa? Gusti Kang Maha Kuwasa kang sifat adil lan murah kelawan sakabehing titah. Najan panjenengan sunaradi aku putra ning bane iki ngerti dhewe. Kang Mas Songrono Songsari. Lho, wis ora kaya ngono kok dak gelem. Padha maringi pitutur kang becik. Kang apik-apik supaya panjenengan ingsun bisa nyetir rudha pemerintahan ing tlatah Bang Wetan kutha Surabaya. Apa kesalahane Kanjeng Rama Temenggung Jangrana nganti diloro dadi Bupati Anomo nekat ing Katembungan Surabaya? Lah kok padha melok pokal-pokale kompeni lho iki lak blaen arek. Oh kriwikan dadi grojokan paribasan nggire carang saka pucuk cilik kaitane gedhe pungkasane kompeni. Lah wis ora kaya ngono. Kabeh wong sak bumi Nusantara kok ora nggrahi kok ora rumangsa. Oparane tembung londo alon-alon katene bondo sapa sing dibondo dana maneh bangsa Reang Dewi. Ya bangsa Bumi Putra kang saka Nusantara mbok keblaen arane terus kaya ngene. Oh. Ya. Apa kabeh dak ngilingi wong sak bumi Nusantara? Apa artine kitab Padamana kitab buku ngadam pangarep-arep manuk barang kang wujud. Wujude bumi Nusantara dek nalika sama kalas gong lewang-lewong. Sapa sing duwe nenek moyang kita sing babat nenek moyang kita? Lho bareng saiki wis gemah ripalo jinawi. Karta Toraharja lho.
Aku arep direbut bangsa lika, bangsa kulit putih kang saka Nederboro Sangkan Parane lah. Iki tinggalane kakek moyang para sing saka ngendi kompeni kok banget lho. Ya. Sakarepmu. Pokok mulai dina iki panjenengan ingsun Jaka Brek Kulmak Sasranegara. Kang wis sinengkake ngaluhur najane si Kulmak ana tlatah Bang Wetan kutha Surabaya dadi senopati. Sadurunge panjenengan ingsun lungguh kursi gading kenek jeneng para gawe sembarangan karo kawula cilik. Kang ana Bumi Nusantara luwih kang ana Kadipaten Surabaya. Ning dinane iki aja nganti pola-pola. Aja nganti golek gawe karo Jaka Brek Kulmak Sasranegara. Aja cacat tekaning loro mati reng labuhi kanggo mbelani manusa bangsa. Kanggo mbelani tanah utara Bumi Nusantara ya. Tanah Pulo Jawa dinane iki. Reng mesakno kawula cilik sambat ngaruwara. Kabeh kawula cilik saka wetan padha golong-golong alor, saka lor golong-golong etan, saka kidul ngulon saka kulon padha ngidul. Umeke kaya gabade ninteri bobote delek sandang lan pangan sing dijajah dari kompeni. Ya bangsa aku do kang saka Nederboro Sangkan Parane mbok keblaen arek. Biong Dewi Sangkrawadi Demang Bayasara. Kanjeng Rama Temenggung Jangron. Kang putra kula pun Jaka Brek Kulmak Sasranegara nyuni dipangestu. Kompeni, dina iki ayo padha rundingan sarane apik. Rang wis sumpah ya prasetya kaseksenan bumi langit. Kasenan Gusti Kang Maha Kuwasa. Gombak temekane budak kuncung nganti temekane gelung reng dak gelem nyambut gawe bebarengan karo kompeni dak reng dak gelem. Luwih becik temekane pati namun reng gelem nyambut gawe bebarengan barek kompeni kang saka Nederboro dak reng dak gelem. Nek reng gelem dhewe dina iki reng wis senengake ngaluhur ora bakal mbelani para kawula cilik. Dina iki jam iki uga jeneng sira kudu sumingkir saka Bumi Nusantara. Bali ngajal mang Nederboro Sangkan Paranira. Yen ora gelem minggat dinane iku kompeni. Ora Jaka Brek sosok ya jaluk ora rondo nyamu ijo. Bagaimana belajar? Apa sing dadi butuhmu? Oh iya, ini begini. Saya membutuhkan jalan kereta api. Surabaya, Semarang. Lah ya dina iki ora wis miwiti uga to? Iya. Ayo diterusake. Sawung Sari yang tanggung jawab ya. Tanggung jawab Sawung Rong tanggung jawab. Iya, betul. Syukur. Pengen yang terabas. Lain-lain and kue. Perumane rakyat kuwi bongkar wae. Oh, kalau nerabas perumahan rakyat Bongkar. Patok bongkar. Oh iya ya. Omongake karo Sawung Sari, Kang Mas Songro. Jadi Sing tanggung jawab. Betul. Iya. Saudara, Belanda mengukur tanah di sini kekurangan ulama kan bagaimana caranya? Ya. Sawung Rono dan Sawung Sari tanggung jawab. Kalau mengukur jurusan kereta api, menerak rumah-rumah itu bagaimana? Iku diterjang wae. Enggak perlu omahe sapa diterjang wae. Bagus. Ayo Bakal dikerjakan. Syukur. Mulai Coba. sing mbok butuhake iki saka Iya. ndi ya? Urusan Ini. Ya. ya. Tolong penuh. Coba sumikir. Sumikir bisa to. Kang Mas Songro
Rana Sangsari ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Kang Mas. Tak trimo ora pujo pangestu tampan ngono. Dawa sesami-sami katampi asta kali petek pernojo ndadosaken jimat Riyandika kula pun Joko Barek Kang Mas. Iya. Kok rupane ono perlu kok keplayu-playu kok arep perlu. Namung kula sumerep kompeni sedaya samya. Ngukur-ngukur wonten mriki badhe wonten menapa? Arep gawe dalane kereta geni. Aku Surabaya nyang Semarang. Iki. Aku mboten ngaturi pirsa dhateng kula. Lho, lah nyang apa meneh wis gak perlu aku menyang karo kon. Panjenengan sampun pirsa piyambak sinten ingkang ngrentahaken Cide Puspita Kang Mas? Aku ngerti yen kowe sing jumeneng Senopati ana Surabaya. Ha inggih. Menika kompeni ngukur tanpa palilah saking kula menika leres menapa mboten Kang Mas? Lho, lah wong wis mene weruh karo aku. Arep nyang apa? Kowe ora percaya karo aku rak dulurmu tuwa. Iki. Sadurunge kowe jumeneng Senopati, aku wis diangkat dadi Senopati ana ing Surabaya. Kula namung nderek mimpin sing mandhegani kaprajuritan Surabaya. Nggih, kula namung nderek kersa jenengan dalem Kang Mas Rana Sangsari. Iya. Ananging panjenengan rampun ngantos nyambut damel sesarengan kalian kumpeni Kang Mas. Ngene Dimas. Niki. Mula pancen wis suwe banget aku kepengin ketemu karo kowe. Lan kepengin omong-omongan karo kowe. Iki. Sing saperlu tak omongake iki kaya ngene. Kowe iki ra bocah desa to. Niki. Sik durung ngerti olah kaprajuritan. Lho tinimbang kowe dadi nyek-nyekane Bupati Patmonco Pasisir. Wong durung bisa olah kaprajuritan kok arep jumeneng Senopati. Lho, apa ora luwih becik pun Kakang ae sing jumeneng Senopati. Ya siramu ora cocok dadi bupati. Oh, ngaten Kang Mas Rana. Iya. Niki. Kowe mbantu dhisik Dimas. Besok-besok yen wis ngerti, lah kowe sing jumeneng Senopati nang Surabaya. Niki. Sawireh kadang ingkang kapernah sepah menika Kanjeng Kakang Mas Saungrono. Iya. Dinten menika menawi panjenengan badhe nglenggahi kursi gading sumangga kula aturaken. Ah, kuwi apik kowe. Niki. Kang Mas Saungrono sumangga kula aturi nglenggahi kursi gading. Nanging ngene Dimas. Iki. Yen wis Kakang Mas Saungrono jumeneng Senopati nang Surabaya, lungguh kursi gading, lah kowe karo aku. Niki. Iki ra minangka pembantu to. Iki. Ayo nyambut gawe bebarengan karo Walondo. Iki Kang Mas Saungrono Kang Sangsari. Iki nyambut gawe bebarengan karo bangsa Walanda. Iki arep iku gawe jalan kereta api tekan Semarang nganti Surabaya. Iki gak perlu omahe sapa yang keterajang bakal tak terjang. Lho. Ngajeng kula sampun ngaturaken dhateng panjenengan sekalian. Iya. Kursi gading badhe panjenengan lenggahi monggo. Lah iya. Ananging syaratipun jenengan sampun ngantos nyambut damel sesarengan kalian kumpeni. Lho nyang apa kaya ngono? Menika kula mboten purun. Ora gelem lha kowe kan mbangkang perintahku to, Dimas. Menawi mbangkang Kang Mas Saungrono kalian Sangsari. Iya. Ingkang rumiyin kersanipun ngaten. Pokoken dinten menika sasampunipun Riyandika kula pun Joko sinengkaken ngaluhur dados Senopati kula, Mas. Iya. Menika para kawula badhe kula gladi kados pundi tata caranipun bangun griya lan sapanunggalipun. Pokoke kula mboten seneng menawi nyambut damel sesarengan kalian kumpeni beres sampun. Lho. Joko saiki ngene. Siramu tak jak nyambut gawe bebarengan karo bangsa Walanda gelem enggak? Mboten. Dadi maksud mbangkang. Nggih. Karepku tak nyambut gawe bebarengan karo Walanda iki penak. Mesti penake. Mrono-mrono numpak sepur. Yen kate lelungan penak. Lah kowe ora apa sih mbangkang penakake to. Melo londo arep tak kepenakake. Mangan enak, turu enak lho. Kurang apa dia, Mas? Gelem enak kowe londo ora soro-soro Kang Mas Saungrono Sangsari. Niati kon kajati. Apa Kang dadi tandingmu aku Kang bakal kembali ya. Udah tak sembatani ngamu tak kembali Kang Mas Sangsari dinane. Tapi sing hati-hati lan prayitno lho.
Aja maju mbok siji bareng ngomoro. Rubutan kaya menjangan mati ki Joko Berak. Kok becik Kang Mas Songrono Sawungsari. Oleh dak kena dituturi barek dulurno. Wis direwangi kaya ngene. Kok sik durung rumangsa. Ayo. Suramrata Jayamrata. Imbang-imbang sasat padha. Iki Joko Berak Kolmak Sasranegara. Banteng tawure tlatah Bangwetan kutha Surabaya. Aja maju siji legane ati. Sayuta ngarep saketimburi. Kerubutan kaya menjangan mati ampian kaya wong Jawa iki Joko Berak Kolmak Sasranegara. Sosok Kiai Jalak ora iso mbrodol wadukmu. Oh. Bener, yen Kang Mas Sawungsrono Sawungsari duweni panukan kaya ngono. Ayo jalanan panjenengan iso dadi senopati ana Bangwetan isih Kolmak. Artine durung resmi. Sebab durung oleh beslet kang resmi saka astane Gusti Patih Sindrejo. Kang wis mendo sarine ratu. Lamun panjenengan iso wis nampa beslet kang resmi. Isih ana menungso-menungso kang arep gawe kacuk. Menungso-menungso kang arep ngalang-alangi perjuangane Joko Berak ana tlatah Bangwetan kutha Surabaya. Cilaka jeneng. Ah. Kang Mas Sawungsrono Sawungsari. Dinane iki aku gelem ngalah. Ning liya dina mesti ketemu karo aku. Gusti Patih Sindrejo nyuwun pengadilan, Gusti. Mikirno wong lanang. Aku sampe sungkan karo desa kene. Ngerti lek bojoku iki melok londo. Aku iki wedi aku iki. Tapi bojoku biyen ninggal bekas karo awakku. Jare bojoku lek ana kono kaya ditukokno irung. Kowe ndandi kene lek seneng bojoku ya. Loh, kamu sampean. Aku kangen masaku kan. Bocarane keran surat, ora keran surat sapa niki. Bener ae getol sampean. Kepethuk aku getol. Mari kepethuk nyonya-nyonya, iki sing bangi-bangi.